Kecrek to ya. Kecrek. Baru bubuk manis. Engko berkon ngemas, bar ngemas. Engko sore kon ngocori tapi rokok jatah medun. Nek medun. Ya. Rokok jatah malah gak enak, gak mantep. Medune rokok apa kok? Keinginannya Grendel Utama. Iki. Iki opo ki rokok iki? Aduh. Kayak sarapan kok. Kayak lembu awakmu kok gak kon nyangkeng. Lah kemu sang ngapa ora Apa di gak dikek sarapan? Gak dikeki kok aku dinge. Oh, berarti engko yo gak. Lah yo gak ero lho. Ndak. Dek, aku lho kon nyangkeng Sarapan. sarapanku tok. Kotekmu kan wonge ora ngongkon aku. Lah apa kok tekmu tok? Lah aku kan jukuk ning ngene Pak Ri. Heeh. Dia nang jengkrek kok gawanen. Iki tuh gak mulai lho, gak mampir ono. Lah ya sama dek wong. Ora nggo sarapan kok. Diomongin anakku awakmu kok. Tapi mosok wong ngirim nek wonge kon cangking sarapanmu cangking ngono. Nek diglek wonge omong ngono dek mampir. Terus sarapanmu piro sing mbok Sitok. Sitok ya wis lho berarti tekmu tok. Tekmu tok to. Lah wong wedok gak dikeki. Lah kuwi sarapan apa? Mbuh Mas Sego buntelan apa sego anu? Yo jejer rantang. Iki kok modhe aku tak tuwun aja kapok. Mbok musuh sapa? Pas pacarmu. Gak. Langel. Cek to. Gak engko tak dudono wong ngene iki carane ngrambut mbako ngono lho. Wong wis rokok. Jam. Oh gak, iki nih masalah. Ngepasno waktune lho, sak diluk aku kan. Ora suwe. Alah sak diluk apa? Engko bar ki ngemes, bar ngemes kon bilasi. Ngemesnya tapi sak leng iki. Sak depanmu lho, paling seprapat gak enak jadi. Cik mbako sakmene engko. Lah jauh batel kok nyambut gawe kok kancane wis olah sak undur kok dhek HP ae. Bumblang ngene lah. Gak kira wis lang saiki. Mandur kok. Gak kena diupload no ke saiki kan ngono. Kenapa? Mas bayaran ora lho. Bayaran ora. Kok nek ditampa ya oleh. Nek ditampa san apa jenenge cara ngono carane ngrambut mbako ngene akeh sing setuju. Apa piye? Akeh sing setuju wi. Oh lek aku gembok kei. Lagi oleh. Ini iki cik. Kamu lah. Cara ngono mbuh. Akeh sing setuju apa gak kok. Kalau SD Pro ta? Kalau SD Pro. Gak piye? Kalau SD Pro. Pro gitu. Gak nih YouTube ae penak wi gak sah. Apa sih? Gak sah rek. Gak sah terus Google gak sah. Langsung YouTube kok nyambung dhewe. Lah. Kela senenana. Senenana Mas Banta. Iya. Senenana mbok gawe kok era. Kok. Wong ngadeg rasa-rasa ngadeg sotai. Jenenge merugikan temannya itu. Soalnya media sosial.